Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumi as-salam. Kisah sunutai kono cerita tatbikiyatun kang nocoki. Kisah-kisah yang nyata kana ana sapa Sayyidina Ismail Gusti kita Ismail bin Sayyidina Ibrahim kang dadi putra kagunge Gusti kita Ibrahim alaihi wassalam alaihi maiku muga tetep ing atase karone Ismail Ibrahim assalamu tawi selamatan robo salam baron iku bagus kana ana sapa Ismail iku baron bagusi biwalidayhi kelawan wong tuwa loro Ismail. Walamma balagholan semangsane wis temeka apa umur Ismail salasa asyara ta ing 13 apane sanatan taune kala mongko dawuh to kala matur dawuh lahu mar Ismail sapa abu bapak Ismail. Ya bunaya anak ingsun ini saat temen ingsun iku aro weruh sapa ingsun. Garong ngimpi fil maname ing dalam turukane ing setune ingsun iku adbahuka boleh sapa ingsun ing sira fangdur mongko mikir to angen-angen sira madha ing apa taro mirsani to ningali sira madha ing apa taro pendapat sira. Kula dawuh sapa Ismail ya abadi do bapak ingsun if'al kula aturi nindakake panjenengan maing barang tuk maru kang den perintah panjenengan. Satajiduni Bismillahirrahmanirrahim. Bakal nyumerapi panjenengan ing kula insyaallah mun ngersakaken sapa Allah. Nyumurapke minas solihina saking gulungane wong sang padha minas sobirina saking tiyang-tiyang sabar. Famtasala mongko nurut perintah sapa Sayyiduna Gusti Ibrahim Nabi Ibrahim amra rabbi ing pangerane ing perintah pangeran Ibrahim ma'rad lan ngarepaken sapa Ibrahim. Ayat bahayan tombele sapa Ibrahim ibnu anak lana Ibrahim wa fi hadis sa'atilan ing dalem iki mangsa ar-rahibati kang den wedeni tadzakara kelingan sapa Sayyiduna Ismail ummahu ing ibu Ismail. Pakola mongko matur sapa Ismail ya bi maring bapak Ismail ya abadi do bapak ingsun. Akim kula aturi ngencengi tumukuhne ngencengi panjenengan ribadi ing tali kula. Hatta la atoroba sehingga ora poyang paingan kula waksif lan kula aturi buka panjenengan anisa ingsun siap ing pakaian ingsun hatta la yusiba sehingga ora mekenani ing siapi apa seon suci minta misang kete ingsun patara mongko weruh mongko sababe weruh ing siapi sapa umi ibu ingsun. Waya satalan dadi banget apa hujnu asusai umi ibu kula. Bismillahirrahmanirrahim. Hadane ibu Ismail wakra lan kula aturi maca akan panjenengan ala umi ngatasi ibu ingsun assalamu ing salam. Wa in ra'aitan lamun ningali panjenengan antaruta yen to mangsolake panjenengan komisi ing kelambi kula ale ngatasi umi fa'al mongko kula aturi nindakaken panjenengan. Fa inna dalika mongko sakjane mengkono taruda fi ing dalam komisi ku tasliyatun nyelametaken iko biya maring manai umi wa dzikra lan pepeling liwali dia marang anai umi.
Fasara'ahu mongko ngrubuhake sapa Ibrahim ing Ismail ala jabini ngatasé pilingane Ismail. Wa wadu ala nyelihake sapa Ibrahim asikin ing pisau ing lating ala halaki ing ngatasé guruane Ismail. Walakin lam yutu asir tapine orang labeti apa sikin apa gaman fi ing dalem halkihi bi qudratillah kelawan kuasane Allah taala wa fatulan nebusi ing Ismail sapa Allah Gusti Allah bi kapsing kelawan dus kibas minal jannati saking swarga fadzabahu mongko beleh ing kibas sapa Sayyidina Ibrahim. Fangdur mongko angen-angen sapa sira hal walatu eling-eling anak al mahbub kang den demeni kaifa khale kaya apa biru sayyidina khaifa iku khale kaya biru sayyidina utawi oleh bagusi kita oleh bagusi sayyidina sayyid kita Ismail wa sabru lan sabare Ismail wa kaifa lan iku khale kaya apa imtisalu sayyidina Ibrahim uta oleh nurute Gusti kita Ibrahim li amri rabbi maring perintah pengarana Ibrahim. Wasabatahu lan teguhe Nabi Ibrahim biadal bal ing mikilah coba atau bala al-mubin kang bertelo. Kisah nyata Sayyidina Ismail putra Nabi Ibrahim adalah seorang yang berbakti kepada ibu bapaknya. Ketika umurnya mencapai 13 tahun, ayahnya berkata kepadanya, "Hai anakku, sesungguhnya aku melihat dalam mimpi bahwa aku menyembelihmu. Maka pikirkanlah apa pendapatmu." Ia menjawab, "Hai bapakku, kerjakanlah apa yang diperintahkan kepadamu. Insya Allah kamu akan mendapati aku termasuk orang-orang yang sabar." Surat As-Saffat 102. Nabi Ibrahim mematuhi perintah Tuhannya dan ingin menyembelih putranya. Di saat yang menakutkan ini, Sayyidina Ismail teringat akan ibunya. Maka yang berkata kepada ayahnya, "Hai ayahku, ikatlah aku urat-urat agar engkau tidak goyah dan tanggalkanlah bajuku agar tidak terkena darahku dari darahku." Karena jika ibuku melihatnya semakin bertambah kesedihannya. Sampaikan salam kepada ibuku. Jika ayah ingin mengembalikan baju kepadanya, maka lakukanlah, karena hal itu akan menghibur hatinya dan menimbulkan kenangan terhadap anaknya. Kemudian Nabi Ibrahim menelungkupkan Ismail dan meletakkan pisau pada tenggorokannya, tetapi tidak berpengaruh padanya dengan kekuasaan Allah Ta'ala. Maka Allah menebusnya dengan seekor domba dari surga. Kemudian Nabi Ibrahim menyembelihnya. Lihatlah wahai anak tercinta, bagaimana Sayyidina Ismail berbakti dan bersabar, dan bagaimana Nabi Ibrahim mematuhi perintah Tuhannya serta tabah dalam menerima cobaan yang nyata ini. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana lan ana sapa Sayyidina Ali Zainul Abidin Gusti kita Ali Zainul Abidin radhiyallahu anhu iku kasirul birri, akeh oleh bagusi bi umi kelawan ibuke Sayyidina Ali. Hatta kula singgo padha ngandika sapa ba'du asabi setengah pira-pira sahabate Ali ang tawi syireku abarun nasi luwih bagus-bagus menungso, luwih oleh bagus menungso bi umi kelawan ibu sira. Walima dalan korona apa manaroka ora weruh sapa ingsun ing sira takulu halimangan sira ma'a sertane umika. Faqala mongko dawuh sapa Sayyidina Ali, "Na'am ya li'anni krana sak temene ingsun wa akhafu." Wedi sapa ingsun antas bika yen to dingini apa ya di tangan ingsun ila ta'amin maring panganan kot sapa kang temen-temen disiki apa ya ilai maring ta'am. Ngene, kot sapa kang temen disiki ilai maring ta'am apa ainaha netra lorone umi. Wa azamat lan nejo sapa umi ala tanawuli ing ngatasi merkoleh ta'am. Fa aku namangka
sababe ana sapa ingsun kot akok tuha temen-temen durakane sapa sin Umi. Sayyidina Ali Zainal Abidin adalah seorang yang banyak berbakti kepada ibunya hingga seorang sahabatnya berkata, Anda adalah orang yang paling berbakti kepada ibumu. Mengapa kami tidak melihatmu makan bersamanya? Ia menjawab, ya karena saya khawatir tanganku mendahulunya mengambil suatu makan yang telah dipandangnya dan ingin dimakannya oleh ibu. Jika demikian maka aku pun telah mendurhakainya. Ja'a teka sapa rajulun sowan sapa rajulun wong lanang ila Rasulullah maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko matur sapa Rasul, ya Rasulullah du Rasulullah hauna ing dalem mriko panggenan iku ing dalem krana panggonan utawa kene gulamun utawi ana punakawan qatih tudira kang temen-temen badhe wafat sapa gulam yukalu kang den ucapake lamarang apa kul ngucap sira la ilaha illallah ing lafadz la ilaha illallah wala yastati mongko ra kuwasa sapa gulam ayakula yen to ngucapake sapa gulam ha ing la ilaha illallah. Kala dawu Nabi, alaisa ana ta ora ana? Apa ta ora ana apa kana ana sapa gulam ku yakulu biasa to ngucapaken sapa gulam ing la ilallah fi hali hadrim tingkah uripe gulam. Kalu matur sapa ashab, balangge mbun biasa ngucapake. Kala dawu sapa Nabi, fama mongko utai apa iku manau nyegah apa ma ing gulam ing sangka ngucapaken la ilaha illallah to yakuluha ing damati ing dalem lakene arep matine gulam. Kala ngucap sapa rajul, fana hadza mongko nuli tumandang sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa nahatna lan tumandang kita mau bareng sartane Nabi hatta taina singgo nekani kita al gulama ing gulam. Datanglah seorang laki-laki berkata kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ya Rasulullah, di sana ada seorang pemuda yang hampir meninggal. Disuruh mengucapkan la ilaha illallah namun tidak dapat mengucapkannya. Nabi berkata, bukankah ia telah mengucapkannya di masa hidupnya? Orang-orang berkata, ya Nabi, iya ya Nabi. Berkata, apakah yang menghalanginya mengucapkan itu menjelang wafatnya? Kemudian Rasulullah SAW bangkit dan kami bangkit bersamanya. Fakola mongko ngendika sapa Rasul, ya gulam, he gulam, kul ngucap sira la ilaha illallah illa ilaha illallah. Fakola mengucap sapa gulam, la astati ora kuasa kula an aku la yen to ngucapaken kula ing la ilaha illallah. Kala dawu Nabi, wali makron apa? Kala njawab ngucap sapa gulam, iku kewalidati sebab durakane tiyang sepahatun kula. Kala dawuh sapa Nabi, ahayatun hiya, ahayatun iku ana ta isih urip ya utawi walidah. Bu, kala ngucap gulam, na'am tasih. Kala dawuh sapa Nabi, ahdiruha, nekana sira kabeh para sahabat ing walidah. Fahadarat mongko nekani sapa walidah. Pakola mongko dawuh sapa Nabi, araiti apa to weruh sira annanaron ing sak ten neraka ujijat den urupake apa nar. Pakila mongko den ucapaken lagi tuwi sira ilam tasfa'i lamun ora nyafaati ora nulungi sira lahu maring anak maring gulam. Qadafnahu mongko nguncalaken ingsun ing gulam biadin nari ing ten iklah geni. Dadi anar geni den. Ananaron ujiya saune geni iku cicat ditenteni ya. Kala ngucap dawuh sapa walidah, idan menawi mekaten kungtu wonten kula iku aswa nulungi kula maring gulam. Faqala mongko dawuh Nabi, fashhidi mongko neksena sira wadon Allah ing Allah. Ta'ala halim hurwashhidina lan neksena sira wadon ingsun anak ing satemene sira kodroditi temen ridho sira an sing gulam. Faqalat mongko ngucap sapa walidah, Allah madu Allah.
Ini sak temene ingsun iku usyidu kang nyeksakaken ingsun ing panjenengan wa usyidu ing tuan nggih lan nyeksakaken ingsun rasul ka ing rasul tuan panjenengan. Ini satemene kula kodratu temen ridho kula an ibni sangka anak kula faqala moko matur dawuh Nabi ya gulam gulam kul ngucap asyhadu la ilaha illallah. Faqala mengucap sapa gulam la ilaha illallah faqala wa dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alhamdulilladzi anqadahu bi minan nar. Angkodamu alhamdulillah teskane puji lagone Allah alladzi zat angkodahu kang nyelametake Allah ing gulam bi sebab ingsun saking neraka. Pada amal mongko angen-angen sira ayuhal mahbub eling-eling anak kang den demeni. Al mahbub kang den demeni hadil ki sota ing kilah cerita ta'lamu wa sapa sira anak uku kal walidati. Anak uku walidani sak temene durakane wong tuwa loro iku sababun dadi sebab lisul khotimati maring Allah ni pungkasan. Wal iyadu dan yun baruksa aku bilai kelawan ing Allah binasangka alane pungkasan fil hadis salah suntai wong telu kula yang fa ora manfaati mauna saratane wong telu pa amal ngamale asyirku siji wong kang syirik nyekutoni bilai lan Allah wa aqul walidene wong kang durakan wong telu wal firaru lan lumayu melah jauh sampai perang. Jadi setelah Nabi bangkit kita ikut bangkit bersama mendati pemuda tadi. Nabi berkata, hei anak ucapkan la ilaha illallah. Pemuda itu menjawab, aku tidak bisa mengucapkannya. Nabi bertanya, mengapa? Pemuda itu menjawab, karena mendurhakai ibuku. Nabi SAW bertanya, apakah dia masih hidup? Pemuda itu menjawab, iya. Nabi berkata, datangkan dia. Kemudian ibu pemuda itu didatangkan. Para sahabat mendatangkannya. Nabi SAW berkata kepada ibunya, bagaimana seandainya dinyalakan api lalu dikatakan kepadamu jika engkau tidak memberi syafaat baginya, maka kami lemparkan dia ke dalam api. Perempuan itu menjawab, kalau begitu aku beri syafaat baginya. Nabi berkata, maka jadikan kami sebagai saksi bahwa engkau meridhoinya. Perempuan itu berkata, ya Allah, aku jadikan engkau dan Rasulmu sebagai saksi bahwa aku telah ridho pada putraku. Kemudian Nabi berkata, hai anak, ucapkanlah la ilaha illallah. Maka anak itu mengucapkan la ilaha illallah. Maka Rasulullah SAW berkata, segala puji bagi Allah yang telah menyelamatkannya dari api neraka. Hai anak yang tercinta, renungkanlah kisah ini agar engkau tahu bahwa durhaka kepada orang tuanya menyebabkan kesudahan yang buruk. Semoga Allah melindungi kita darinya. Dalam hadis 3 macam perbuatan dosa yang tidak berguna amalan lain di sampingnya, yaitu menyekutukan Allah, mendurhakai ibu bapak, dan lari dari peperangan. Bismillahirrahmanirrahim. Kana ana sapa gulamun bocah nom. Yahudiyun kang bungsu Yahudi ku yakhdumu ngladeni sapa gulam an-nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Famarada mongko lara sapa gulam fa'tahu mongko nekane ing gulam sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam yaitu halini li sapa Nabi ing gulam. Faqa'ada mongko pinarak sapa Nabi ing tarasad ana sandingi sire gulam. Faqala mongko dawuh sapa Nabi lahu mari gulam aslim. Manjingan Islam sira fanadzara mongko nuli ningali sapa gulam ila abi maring bapake gulam wa wa halutawi bapake ku ing ana sandinge gulam. Faqala mongko ngucap sapa bapake ati to atas sira Abul Qasim fa Islam mongko manjing Islam sapa gulam. Fanadzara fakharaja mongko miyos medal sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam wa halutai Nabi ku yaqulu ngendika alhamdulillahilladzi anqadahu minan nar. Alhamdulillah sakabehane puji kulillah alladzi dat anqadha kang nyelametaken alladzi ing kula minan nar saking neraka. Ada seorang anak Yahudi yang melayani Nabi. Pada suatu hari ia sakit dan Nabi datang menjenguknya. Beliau duduk di dekat kepalanya. Kemudian Nabi berkata, masuklah ke dalam agama Islam. Anak itu pun memandang kepada bapaknya yang berada di situ.
Di sisinya bapaknya berkata, ta'atil Abul Qasim, yakni Nabi. Kemudian anak itu masuk Islam. Kemudian Nabi keluar dari rumah dan secara berkata, segala puji bagi Allah yang telah menyelamatkannya dari api neraka. Fangdur mongko ningalana sapa sira kaya khali kaya apa kana ana sapa hadal gulam ikalah gulam. Iku baron kang bagusi bi kelan bapak gulam hatta kubaila wafatihi nggo ing dalem ngarep sedhithike matine gulam, arep matine gulam. Wa bidzalika lan mengkono-mengkono wafate gulam wafakahu nulunge ing gulam nyocokake ing gulam sapa Islam maring Islam fi akhirin ing dalem akhire lahdatin ing dalem masa sedhilo. Fi akhir lahdatin ing dalem akhire mangsa min umuri sangke umure gulam. Pas baha mongko dadi sapa gulam iku min ahli jannah sang ahli swarga. Wa min hadil kisah lan sang iki kisah ta'lamu sapa sira annabirul walidain ing setune bagus wong loro iku ya tabirul walidain iku sababun dadi sebab li husnul khotimah li bagus pungkasan. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Allah yang telah menyelamatkan dari api neraka. Lihatlah bagian ini berbakti kepada anaknya hingga menjelang wafatnya. Dengan itu Allah memberinya taufik untuk masuk Islam di saat akhir umurnya. Maka ia pun menjadi penghuni surga. Dari kisah ini engkau dapat mengetahui bahwa berbakti kepada ibu bapak menyebabkan kesudahan yang baik. Karena ana sapa Haywah bin Syuraj iku bareng kang bagusi bumi klan ibuke Haywah. Wala yukhalifan ora nulayani sapa Haywah kalama ing pengendikane abad dan dalam selawasi. Wa kana ana sapa Haywah iku mingkaba iril ulama saking gedhe-gedhene ulama. Walau lan iku tegetu Haywah talamidatun ta pira-pira santri kasirun kang akeh. Wadata maro dalam suci waktu suci mangsa jaat nekani ilai maring Haywah sapa ibu Haywah. Wa halu tawi Haywah ku fiasni tersin dalam tengah mulang. Fakurat mongko dawu lahu marang Haywah kum ngateka suraya Haywah. Alki nekakno to nibakno sira saira ing gandum litajaji marang pitik pakana pitik fala yatasaqalu mongko ora ngrasa abot sapa Haywah. Wala yatabata ulan ora kendhu ora teledor sapa Haywah bal yatruku balik ninggal sapa Haywah atarsa ing pelajaran wa yubadilun agage sapa Haywah ilam disali amri maring manut perintah ibu. Haywah bin Surah adalah seorang yang berbakti kepada ibunya. Ia tidak pernah menentang perkataannya. Ia termasuk ulama besar mempunyai murid yang banyak. Suatu hari ibunya datang kepadanya ketika ia sedang mengajar. Kemudian ibunya berkata, "Pergilah wahai anakku, Haywah, berikan gandum kepada ayam-ayam." Ia pun tidak merasa berat dan tidak berlambat-lambat. Akan tetapi ia tinggalkan mengajar dan segera mematuhi perintah ibunya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minal barina lan iku setengah sangking pira-pira wong kang bagusi wong tulur aitun khale maneh. Dzar bin Umar. Dzar bin Umar utawi Dzar bin Umar Al-Hamdani kang bangsa Hamdani. Wa min piri iku setengah sangking oleh bagusi Dzar bi abi kelawan bapak Dzar ana utawi satene Dzar iku mamasya. Ora pernah lumaku sebut Dzar kotun lan babar pisan ma'abi serta bapak Dzar nahar ing dalem mekturina illa masya kejaba lumaku sebut Dzar khalfa ing dalem saburene api. Wala masyalan ora lumaku sebut Dzar mau sertane api mal ing dalem metumi illa masya kejaba lumaku sebut api apa sebut Dzar ama ing dalem ngarepe ya bapak. Liyatalaqa supaya yen to ngadepi sebut Dzar tunau ana sandinge api ngarepe api al-hadara ing pira-pira bahaya. Wala raqiyalan ora munggah sapa Dzar sathan ing panggung ing loteng wa abu halu ta bapak Dzar iku tahta ana ngisore sathah.
Di antara orang-orang yang berbakti juga ada, yaitu Adzar bin Umar Al-Hamdani. Termasuk salah satu baktinya kepada ayahnya adalah bahwa ia tidak pernah berjalan bersamanya ayah di siang hari kecuali berjalan di belakangnya, dan tidak ia berjalan bersama di malam hari melainkan ia berjalan di depannya untuk menghadapi bahaya di depannya, dan tidak ia menaiki atap ketika ayah berada di bawahnya. Alhamdulillah.